Gitu. Iku buku ruku. Ya buku ini ya cah tua. Oga. Iya iya buku ini ya cah tua. Oga. Engkau tak bilangin lo nek dari sini. Bu, lana bu guru iku oga. Guru ne lana yo. Yo yo lo. Yo to ku dikon deni ku ya lana iki sak cili yes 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 pra tirak mamot vs tirak. Balas lo yuk. Gambaran Elana. Nomor satu. Nomor satu. Dua-dua lebah tirek. PS. Bagus. Satu. Dua. Tiga. Putih barang aku iki aku yo ape gawe salju salju Lana English ba buka no ba buka ba angin iki oops kena tangan. Yes. Is bagus bagus sekali. Kiamanku bagus sekali. Yeah.